Inggih kalian kelajengaken atur pasugatan kepareng monggo kadang-kadang setunggal lelagon nderekaken kadang Karang Taruna anggenipun lelati pasugatan perdika mawon lelagonipun menapa kula nderek nggih enten nggih neng dhuwur hati-hati nyuwun sewu iki sing lungguh neng ngarepmu iki wis wong wingit tok isine dadi kowe kudu hati-hati ya nduk nggih nyuwun sewu Pak nyuwun Mbah sewu nggih Pak iki kula teng inggil foto saged kalajengaken ugi ingkang sampun nampi pasugatan dahar kula dherekaken dugi-dugi. Lah ya wis kowe esuk nang ngenteni ning ngarep sampean malah ojek. Lah nggih. Nggih. Ditepungke nduk marang kabeh kadang-kadang tamu kang rawuh. Iki rombongan saka Genti asmane sapa? Jenenge apa Mas iki? Javanese. Javane apel. Lah kuwi lho apel Javanese. Oh iya, Javanese. Musik alternatif. Javanese musik. Lah kuwi lho nggih niki Abdi Rasa Bapak. Abdi Rasa ya. Anjir. Nggih, pimpinane Mas Wiwit. Mas Wiwit lele toh? Lele ini lho gendang nek Wiwit ki sosok wedok. Pimpinane lele. Nggih, saking Bapak Ibu pengen pirsa Cahayu. Asmane sapa dalem endi? Nggih, nami kula Ayu Paramita kula. Ayu Paramita mijil saka wewengkon ngendi? Kula saking Pangkur. Pangkur Manggong apa Pangkur Kartarjo? Babatan. Babatan. Nggih ngertos napa dereng, Pak? Jenengan. Lah nek nggur Pangkur lho sapa to sing ngerti? Lho. Berarti mboten ngertos laan. Pangkur karane nek nggo nampi Pangkur Manggong. Oh, ngoten. Nek saka kene Pangkur Kartarjo ana laladan daerah Belem ngono kuwi lho. Oh, nek kula paling uwetan piyambak. Mulane kena apa tak tepangke marang Bapak Ibu njagane sok mbene nek laladan kalang iki nek enek wong duwe gawe insyaallah mesti akeh sing nanggap tip. Loh, kok tip pripun to? Tegese iki nek duwe gawe nek TP apa ya mlaku to, Jeng? Oh, nggih. Nek wis nanggap tip ngundang kadang-kadang campur sari, sliramu mesti ketut. Oh, nggih. Pun mboten sakesupen berarti kalih kula nggih. Alah nggih pun to, sing penting nomere pinten mangke jenengan paringi nggih. Kula. Nah.
Lah niki tangklet sepatune apa? Ukuran sepatu, Pak. Sepatu apa status? Sepatune niki ukurane. Ukurane sepatu pinten? Ha nggih. Sip, dilanjutke. Janjane kowe ngendi gelagatmu saja origani atiku sujanan kowe kancan karo wanita liya dirasa. Oke. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak tawamu nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe Nganti yang mene. tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepodok pipimu mesti tak jiwan lali janjine kandhane alesane Oke. sapa wong sing ora gelak kadung dandan kowe ora teko. Ae ae. Janjane Yo. kowe neng ngendi gelagatmu saja nyurigani Ape. atiku sujanan kowe kancan karo wanita liya. Sampun katur. Matur nuwun Cahayu kepareng lenggah malih setunggal lelagon katur Bapak Ibu nderekaken anggenipun dahar saha foto kalian pengantin kekalih. Keparingipun sedya tumuli tata cara pengantin kekalih badhe lukar busana. Lukar busana kalarendran anggrasuk busana kasatriyan kadang cucuk laku kepareng sumangga. Yayi Bet enggal kewala ayo ngetok ning ngarep Dumas Manggala jalaran manggonmu rada adoh. Ayo Dumas Manggala ndang dirit diajak mlebu ana ing sasana pahargyan. Ayo Bet, kene Bet ndang diketokke. Nek kira-kira kurang cepet ngegrab. Ah, ndang dijak manas. Ayo Bet karo mlaku. Lah ya. Ya, alon-alon Bet. Mas Bambang lepat nyuwun pangapunten mbok pilih mengke kapireng wonten talingan radi rusak. Ampun nyalahaken karena menika pelok slendrunipun sampun karakit wonten sak lebetipun mesin nggih.
Sang Suba Manggala Mranata baris sakmene iki tutke aku pokoke nyawijiku molong dampyak gumregut lampahe binarong krapyak watang akate gumelar ngabaki sora engku tak gentung jeleng kapiyarsa swaranipun seleh dhisik piringe rada maju nduk jogete ning ngarep kene saya nyaket Suba Manggala ya Wibasara kanthi busana kaprajuritan wanita sinuwun kepareng monggo kula dherekaken miyat saking Palenggan kula dherekaken Lokar Busana sinuwun hei Purna Wimbasara piniji ngirit Dumas Manggala kepareng pengantin kekalih monggo kula dherekaken mandhap saking Palenggan piniji Jero tias
nyengkuyung nderekaken Wibasara piniji nderekaken nuninggih Bagus sing awang kalian Roro Ayumita kepareng Lukar Busana Kanalendran badhe angkrasa busana kasatriyan kanthi lononan jinurung dening Ibu Juru Paes Ragil Salon saking Gelung Datan Ketun Manggala Yuda lan Putri Dumas angagem busana jangkep cemeng Jawa Muslim kanthi sak pecak mangu sak pecak kendel sapa sejatine minangka cantang balung yen nyeblake solah nyeblake sampur katon gagah ananging yen to alusan anggenya katon kemenyek diarani lanang ora lanang diarani wadon ning ora wadon paribasan ana mangkok entek cendole ketoke wedok ananging ana cendole wonten sak ngajeng panjenengan niki wonten kiwa tengen kula menika jentrek-jentrek priyagung ingkang ngagem busana pepek Jawa saking bangkon skap setagen kerit ngantos ngagem slop mbok bilih wonten kalang nembe sepisan niki karana menapa awit saking nggadahi tanggung jawab babakan budaya mligipun budaya Hung trahipun piantun Jawa pramila panjenengan nampun usah kaget menika sedaya namung nderek nyengkuyung menapa dados unekinipun kaji kaliyan ibu anggenipun kagungan kersa lumantar ingkang nggih nika Mas Sutarji dados menika sedaya di dalam Keraton Kasunanan Surakarta dadi pendak-pendak menika wonten pisowanan kedah sowan wonten keraton lan ugi sedaya niki kadang-kadang ugi pikantuk kekancingan utawi pikantuk pangkat saking keraton anamung kemawon boten pikantuk gaji kados Mbah Wo kados RW, RT ngantek mudin niku ora enten gajinipun rakyat setahun pisan. Nek niki mboten enten karena menapa? Karena kedahipun menika badhe nderek nyengkuyung budaya ingkang adiluhung. Lan mbok bilih mangke ingkang wonten ngersakaken kados adegan kala wau mangke saged ngubungi Mas Tarji. Nomoripun Mas Tarji. Mboten usah bayar menika gratis menika mboten tanggapan. Dados saestunipun cekap mawon mangke rawuh lenggah diparingi unjukan dahar sak mruwate mengke pun kondur kiambak-kiambak ngoten nggih Mbak nggih. Ha nggih. Dadi napa Pak? Wonten amplop. Oh kok amplop toh. Amplop niku mboten penting to Pak. Sing penting niku ra nggih. Oh pun komplit sak udute. Alhamdulillah Pak Raji diparingi udut surya kabeh. Rong slop komplit matur nuwun. Bagunipun nderek nyengkuyung
lan panjenengan upami mangke laladan weru badhe nimbali monggo saged lumantar kula nggih saged Mas kula pengin kados gene Pak Raji ngoten nika lho komplit enten song-songe enten tumbake lah niku mboten song-song sembarang song-song Pak Bu mboten tumbak-tumbak pasar klewer dolanan mboten menika asli sedaya menika insyaallah menawi panjenengan mangke pengin mirsani mangke benjing tanggal 1 Januari menika hari ulang tahun Pakoso Kabupaten Ngawi nek mboten mapanipun wonten alun-alun mapanipun wonten ing Mantingan menika badhe wonten gebyar kirap pusaka komplit nah, gandeng menika karyan jelimur pengantenipun gantos busana kala wau wonten kadang saking weru ingkang badhe nderek sumbangsih lelagon monggo Mbah Wosambong jarine Mbah sapa kuwi Mbah Gumbel apa asmane Gundel apa to aja bojone Mbak Alis kuwi lho jenenge sapa kuwi apal wonge ra apal asmane Karan kok anak kebut tapi ora gudel ya ayo Kang Mas kene nyaket mumpung penyanyine jek urung ngetokke keringet ayo kene nyengkuyung kadang-kadang campur sari ringkes kene disepoti Cok heeh Mbah Wo kersane minggah mriki nah sepoti apa telan tuntak blak dong apa ri kayak sing mau enakno apa wis manut awakmu ayo kene ayo Mbah Wo kene nyedak kene ya karo ngenteni mantene ben salin pasugatan kalajengaken kadang-kadang sinop ngantos sabare gatel kabeh ndi piyantune ndi legae nek ndi ora ketok monggo temu ndi legae kene ndang nyaket kene nah ora ketok lho ya wis ora apa-apa diwakili nduk wakili penyanyine sijine genti ya kene ya ini kok ngapa-ngapa tadi alah bledekan to nduk mboten nun sewu nggih oh nggih alah penyanyi nek kinyis-kinyis ngene iki jan waduh wene nek udan anyaran ngene iki alah anyep kaya bedhidhik ngene iki anggere jam 7 bengi kudu ngeloni kasur aku udan anyaran ngeloni kasur iya pancen yo cek dagangan jenengan niku lah sing ngomong sapa lho lha sinten ayo ndak diaturke apa lelagon sing jupuk swasana penyuwune Mase Kusuma Wijaya. Wah, cocok. Ayo kene. Kusuma Wijaya. Mas Dika? Heeh. Ayo kene. Manut wis lah. Ini kang sampun nampi pasugatan es monggo kadhiraken punanipun mangke pengantin rampung. Mangklong marung song bengi kelawan
mobilnya pakai Mbak Ragil sampun rampung, pengantin langsung pedal kemawon. Yo lumaksono ngantos busana sampun purna kepareng monggo minggah
Purna anggenipun kerasuk busana kasatriyan pengantin kekalih monggo kula dherekaken jumeneng wonten ing inggil wontene Mbak Bet monggo mangke Domas Manggala sawetahipun mangke cekap setunggal lelagon kemawon karana mangkenipun sampun dungkap titik kalegan mangke badhe purna. Foto pisan mak jebret langsung medun. Nggih. Monggo. Nah, Dumase nyaket Manggala menghadap ke depan. Mas Manggala menghadap ke depan. Ambil gambarnya satu kali. Oke Mbak Bet, turun rasanya damik langsung dijoget nih manut request lagu dari keluarga besar Weru di Bukit Indah Berbunga. Peladen-peladen ibu-ibu sing kulino senam saged joget tapi ngenggon mawon. Oke baiklah, Bapak Enti, Domas dan Manggala langsung diajak joget dengan lagu request dari keluarga Weru Karangjati. Oke, Domas Manggala siap-siap untuk berjoget. Bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Yo, joget Kita asik. Domas Manggala geretan gak joget. Hei, melintasi jalan setapak, tanganmu kau taruh di pundak, iya, jos, membawa asik. aku melangkah. Joget joget. Tak lupa kau batik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga, Hei, buka sini. Jos, asik. bukit yang Iya indah. kita asik. Sana kita selalu datang berdua, Iya, jos, memadu cinta. Yo. Bukit berbunga, Asik. bukit yang indah. Ayo. Di sana kita Iya, iya. selalu datang berdua, di bukit Ayo Manggala sing cilik kaya layangan pedhot. Ayo disawer buke nyawer, buke pake nyawer. Ayo maju no nyawere. Anake dhewe nyawer sing aja sing coklat to. Sing abang karo biru. Ayo joget buke sing nyawer. Hei, Domas disawer Domas. Asik. Hei. Yuk, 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 yuk. Tarik sis.
Bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua memadu cinta. Bukit berbunga. Bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua di bukit berbunga. Di bukit berbunga. Nggih matur nuwun sanget. Bukit berbunga sampun katur ngirapaken Dumas lan Manggala. Mangke amung tamu sinuman fotonipun sak rampungipun mangke doa. Kepareng monggo Bapak Maksum sawetahipun kula dherekaken kanthi hamukasi duka panutup sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga dumateng para hadirin saya kawula dherekaken ndedonga dumateng Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhaillah wa ilal hadrati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihil ma ughliq wal khatimil ma sabaq wan nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fil khair. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa rizqan thayyiban wasi'ah wa amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'un alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwa madya wasana lampahipun tata cara dawuh sampun purna. Pramila kula minangka jalma walaka titah sawatahe katan sakadunungan luput lali apes. Pramila kula tansah nyadong lumuntur ing samudra pangasama. Pramila kula minangka pambiwara sesarangan monggo kula dherekaken ngaturaken hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kangge nguntapaken sedaya tamu sedahan penganten Ibu Ragil monggo kula dherekaken kangge pamitan. Saderengipun kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang kathah pramila kanthi atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.